marang Rembulan anggitane Kang Jinggu. Marang Rembulan aku takon piro cacahe lintang kang ngebaki tawang, lan ngawe-ngawe rasaku nigas sekabehe kapang. Marang Rembulan aku takon sepiro bantre angin kang rajang gunung katresnan nyeklehake pang-pang asmoro kekudangan lambe abang. Marang Rembulan aku takon pro cacai pupuh kang dak ronce ing geguritan supaya njilmo montro kanggo pangrawating kapang. Marang katresnanku ing jobane sabrang. Ponorogo naliko ati kapang gurit wengi. Jeng, opo aku kliru? Kalamun wengi ing langit biru gambar pewayanganmu kebak esem sedeku. Pangiraku bulan lan lintang isih jejer sakloron dadi panggonto. Jeng, opo kegedean pangangkah yen to wayanganku kagambaro ing langitmu kang sumilak biru. Sanajan atiku tanpa tatu, tembang kinanti ngebaki ati lanangku. Jeng, ing plataran wengi aku sumendi marang wayangmu naliko garit gurit ing punden-punden purbo. Yo gini wengi iki kijenan ing plataran miak mongso ketigo nyidam banyu asmoro nelesi geguritan lan esemu nyigar atilanangku wengi ing jeruk sing 21 April 2018.